tampa. Paman Prabu Desrarastra. Ger Sena, Bratasena iki. Ya anakmu Bratasena kang mapan ana ngarepanmu. Rahayu Bratasena. Ya pangestumu, basaku tanpa nono. Sena. Dirgayaswa Sena. Ya pangestumu. Mentas napa kabar apa kabeh kok najena. Dirgayaswa marang Bratasena. Ngene Sena. Kabar kang sumebar jare Mbok Bakul Sinambiwara kuwi para Pandhawa dalah Ibu Kunthi Talibrata pusirna margalayu sebab bali sigala-gala dadi awu. Jarene sapa? Jare Sengkuni. Lah mboten. Kula menika lak namung mirengke Mbok Bakul Sinambiwara kalih tukang becak niku. Jarene kok para Pandhawa niku pun mati dadi awu. Paman Prabu, piye Sena? Sowanku teka kene aku mung pengen najih kowe. Kautus dening Babu Kunthi Talibrata. Yen to Paman Prabu nampa welenge bapakku Pandhu Dewanata duk rikala surute kaunine kepiye? Bapakmu Yayi Pandhu Dewanata titip palungguhan. Ratu ana negara Ngastina, Bratasena. Sabanjure lamun para Pandhawa wis gedhe tiba titi wancine palungguhan Dampar Agung negara Ngastina diparingke marang para Pandhawa. Saiki kepiye nyatane? Sing gedhe pangapuramu Bratasena. Wektu dina iki kang tak wisuda dadi Nalendra Anom ya kuwi anakku Jaka Pitana. Yen to pancen mangkono Paman Prabu wis ora bisa netepi darmane ratu. Darmane ratu sabda Pandhita Ratu witan kena wola-wali nek ya nek ora ya ora. Bratasena jeneng ingsun uga ora mangerteni lamun para Pandhawa isih sugeng. Lamun para Pandhawa anak-anakku para Pandhawa isih urip sing gedhe pangapuramu. Mula saka kuwi Sena kanggo ngijoli Dampar Agung negara Ngastina kae. Sisih wetan negara Ngastina ana alas sing jenenge Alas Mertani ya Alas Wanamarta. Kae babatana kanggo muktine sak sedulurmu para Pandhawa ya Ngger Bratasena. Kangmu padha warahan den becik besok mendemo baris den prayitna Ger Wanamarta kuwi alas wingit kepati angker. Jeneng sira apa bakal njlomprongne apa anak-anakmu para Pandhawa? Boten njlomprongne pun leres.